internete piro emang ini kono mas? Tak piro kan? Idi home. Nah idi home. Ini home 20 wae paling kuatnya mung 720. Rong 500 paling diterite. Nanggo VDR. Kuat insyaallah nek VDR, nek CBR aku kuat mesti. Nek CBR kor soalnya konstan to, konstan bitrate to. Nek V kan variabel dadi iso munggah medun mung. Ora iso create party anjing. Nah, settingannya biasa. Halo. Aja di default. Kono ini nomor piro? Cukup rompoh paling 720 kuat e. Bitrate 2500. Tempat apa nasi? Nganggone VBR, aja nganggo CBR. Nek settingan default ini CBR biasane. Biasanya patah-patah karena nek default CBR ki dene konstane lho. Jadi bitrate terus misalnya sampean nyeting 2500. Nah, konstane 2500 terus dene ngusahake 2500 terus. Tapi nek VBR kan variabel iso enggak mudun. Meskipun 720 resolusi nih, tapi mungkin bitrate iso mudun munggah ngono. Tapi batasnya 2500. Ya ora stabil malah mesti dene iso OBS iso ngelot tergantung saka koneksi internet ngono. Soalnya nek konstan ya stabil. Kono streamnya mesti apa gambare. Ning ya internete IndiHome kan ngono kae. Nek kan aku tuh kok ono sing ngebui ngon kuwi. 62718. Piro? 62718. Kok ono sing mlebu? Tata kok mlebu dhewe. 62718. 627 salah 62718. Wis to? Wis. Wis aku mau. Wis. Oh. Apa to ae jenis? Mbok to sok akeh tenane. Tutup sing nang grup e dhewe. Mbok ra ngerti. Ora wis. Wis rame manahane. Game kau ini ki jenengannya apa? Webhot kau kau nak kali? Model bentuk. Nah, Volkai kan PC. Iki modelnya apa? Webhot ki modelnya kau yang ini ki. Cuman wujudnya menungso beneran menungso. Nah, ikan kau klik mono. Ngomongannya kan benteng takis. Ayo kau benteng takis. Kau. Sebelin ada salah webhot. Tapi game bian kabeh. Yo. Wis kuwi. Iku rame banget. Rame. Rame-rame iki. Kota bos ta wis. Tos. Aku ngerti. Wah. Es. Ini siapa tuh ID deh? Agam Kemedik Agam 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 Edik Agam Edik Korotnya gak apa? Kena korotnya gak apa? Earpod go BS berarti itu. Oh, mic-nya iso mlebu emang. Suara iso, oi. Ora tim karo suara nganu to. Biasane biasane nek setting sing mlebu mung suara bin karo suara Discord. Ora Discord-e yo mlebu, cuman suarane sampean ora mlebu.
Nah, oh biasane tapi yo mbuh yo. Anjing. Ben, di dalam? Aku sedang sebelahmu ini. Oh. Kau sih tan dilu ya? Oh, tuh dia ngerokok. Okap deh nih lo. Woi, ini nggak ada betul-betul nih. Skill itu mas. Anjir. Ya Allah, gitu. Aku nggak medun nih soal kangenan nih. Nabrak dia, ya Allah nabrak gitu. Ya apa itu? Woi aja. Cerita gitu. Bote menang bajingan. Bote menang. Bote.